Nyatane mau sing tampil sore mau ya adik-adik kecil-kecil ya. Lebu putrane Mas Kresna kami sing galang mau apik ora jamak karo kerawitan saka Sanggar Demes Polokarto Sukoharjo kuwi kagungane adikku lanang Mas Widi Santoso karo Mbak Rina. Iya. Hebat tenan ya. Wis pancen wis ora iso diwodo tenan tabuhane kaya wong gerang. Iya wah, hebat. Matur sembah nuwun. Iki dirawuhi Mas Bowo bareng karo Mas Pinjal, Mas akeh para kadang-kadang seniman seniwati sing pareng padha ngestreni panjenengane Mas Kresna lan kulawarga kabeh. Iya. Ya coba sing kono dhewe dhisik, ayo. Luar biasa. Jare aku tak njaluk sing kono. Sing sisih kono wae lho. Pripun Pak E? Ngaten. Seneng banget aku. Kowe nek biasane piye nek biasane ngadeg ya ngadeg kok aku. Aku ora mbates iki. Oh ngaten. Kula nggih nderek mawon. Heeh. Wong kula nggih saged ngadeg kok. Iso. Saged. Apa iya? Lah ningali pripun? Tegese ngadeg mriku ngadeg. Ya wong penekan kono ya sakarmu. Nggih. Luar biasa. Kerawitane jenenge apa iki? Agung Rasa. Agung Rasa. Nggih. Nah, luar biasa Agung rezeki. Ude Agung. Munan. Penjual pupuk. Nggih. Ayo kono nar ngecek kene. Sing kuwi ngadeg sing iki nyepoti 1 2 3 4 5 6. Ayo nyepoti. Lho kan kok cepet dhewe. Ora non cepet dhewe. Nggih. Oke, kaya apa jane delok apa? Oh, tak kira nek musike. Kenapa? Tak kira inilah seni musik New Agung Nugroho. Oke, maju. Pada hari Minggu ku turut hanya ke kota. Memang ku duduk di muka. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja. Mengendali muda supaya baik jalannya. Hey, tuktik taktik, tuktik taktik, tuktik taktik, Tuktik tak suara sepatu celeng. Udah. Tuktik taktik tuktik. Oh. Saya tau Pak jenengan ki. Apa Masa iki? aku ayune kaya ngene dipadano jaran. Loh, si madake calon. Lah niku mau. Lah aku ora ngrungokke kok. Pripun? Celeng kok jaran. Berarti kok dipadano celeng lho. Ora celengan. Nah. Ora celeng tenan celengan. Oh ngoten. Celengan iki nggo duit. Oh ngoten. Luar biasa. Mbak. Kok top men to nyandange kok wah. Alah niki nggih. Biasa. Alah napa guyon kok niki Pak. Cantik loh sampe. Oh terima kasih ya ampun Pak. Pemenang petengan tak cium lho. Lho ya mbok sakniki mawon. Biasane kula padatan nek nderek Mas Kresna niku mesti ngreprekan mesti kula nyium Mas Kresna niki mungkin jenenge mun dicium mboten. Gitu. Nggih. Teng pundi Pak E? Teng pundi? Oh, Mas Manto iki. Tak demeni. Malah kula didemeni. Halo. Mas Manto. Iya. Nggih. Bro. Mas Manto itu adike Mas Mantep almarhum. Oh, Aku suwe-suwe nek wedi aku iki. Lah napa lho Pak Ne? Iki jane lanang apa wedok? Kula aslinipun nggih setri. Oh. Badhe ningali napa pripun? Lho napa kula niki benten kalih pesindhen Beda iki bedane nggen pundi to Pak? iki peteng karo unggut ngono. Mikmu coba arepe rono. Kula iki jane mboten madhep mriko lho Pak E. Balik rono, ayo. Duh, iki sapa? Pak Manto lho. Tak kira bakul siomeh. Biyen sange nyun sewu. Dek Porbo. Apa? Gila iki sidanku iki. Lho iki. Sapa? Yo. Sinah. Iki biyen melu aku 7 tahun iki. Ya Sing di ampun. omah iki. Si Bu niku. Heeh. Bu sik nyekel mic rek yo Sik kene sik. Nek kene sik karo aku kene. Suwe ra petuk Mas Manto. Ayo kene. Iya, men dicekel. Kowe kelingan ora kowe melu mayang aku Keri. Lah wong kancane wis mulih iki. Lah kok Keri anu nek kuwi ning jero kamar mandi. Lah bisa wis mulih. Lah terus barengan iki nangis. Lah Mas Manto kalih rombongane pun Manto. Wah, gulung komeng. Nuwun sewu sing ra teges ya sampean kok ya. Ora, wong kabeh wis ya jenenge wis payah mulih ya mulih wong esuk bareng. Mulih mbuyu kancane diitung. Loh,